Dadi wong lanang kuwi nyambut gawe apa ae kudu disyukuri. Ya kudu ditrateni. Iki ora masalah babakan arepe nguber donya ki ora. Soale jaman saiki wong wedok ki nyawang wong lanang sajake wong lanang ora duwe apa-apa, wong lanang kuwi ora dianggep menungso, ngono lho. Kuwi engko dingin jagani lek omah-omah melu mara tuwa. Wong lanang lek duwe penggawean, omah-omah melu mara tuwa kuwi tatak. Tangi isuk nyekel piring arep sarapan ki tatak. Lah lek wong lanang ora duwe penggawean, omah-omah melu mara tuwa, tangi isuk nyekel piring, mara tuwa mesti muni ngene. Lah apa wis ngising, yaine kok wis sarapan ki lah kuwi lho. Kuwi engko wong lanang lek njikuk sego mesti titik. Ora patek akeh. Lah akhire imbuh neh. Mara tuwa roh, mara tuwa pas nyawang. Mesti muni ngene, bojomu ki apa lara to, Nduk? Sajake mangane kok ora penak ki. Gendang ditambakne, disontekne alian patang gen ngono bentang mari. Lah dalah. Wong lanang lek wis krungu ngono kuwi wis kaya kebedil kentole lho. Wis kaya kena bedil kentole, arep ngalih ki wis lemes.